Piye iki mung wis upload foto apa urung nang Facebook? Urung. Hah? Urung. Urung upload foto nang Facebook. Urung. Iki jam piro kok urung upload foto Facebook iki piye to jane? Sik to, tak nutokne iki dulu to lho. Apa to iki? Drakor. Masalah. Lah bangga mek nyekroli drakor ae lho lek diwarai ngonten iki. Pengen bayaran apa ora jane? Iya, sik to dilut ngkas lho wis bar iki. Dilut ta? Ngono kuwi lho gedhingku. Aku suwe-suwe gah aku kok lek marai ngonten lek bangga nyekroli drakor ngono kuwi. Sik suru-surune lho dilungkas bar iki. Fokus FB-ne to. Lek pengen bayaran aja kaya ngono kuwi, bangga nyekrol to. Mosok bangga drakor ae sing mbok deloki iki. Bayaran apa ora engko? Iya iya. Aja kaya liya-liyane ka diwarai bangga ora nyetitekne. Diwara iki ya diperhatekne. Aja kaya liya-liyane ngono ka terus diwarai bareng bangga ngono kae wong-wong kan. Yo. Bar iki lho. Kita upload ya. Ya ngono lho, delok ayah iki lho. Bayarane delok enggak kaya ngono kae. Mosok ndak pengen, sampean pengen duwe bayaran dhewe apa ora sampean ki? Yo pengen to. Ngono ae. Yo yo, heeh Wis bar iki. ndang macak kayak foto kono. Oke, baik. Ting ah.